Oh.
Kawisaning bisono sono sinawung langan milopo estu masih restantun lampeng budo jinantur tutur katilo tetulut lampeng panas jing projo winur sitong ngubung para miskrok yaitu ming jaman purwo winar tameng loto manggun perlambang kang matumpo tumpo traingan gelomo domo panggung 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 gung sang murweng koto nenggi negari pundi ingin kekwati doso purwo eko wilangan sejat diliwi doso sepuluh purwaran kawitan serajan lukatah kawul pinter ngepati negari sehutan antuk sa doso satu stang antuk kekali nenggih ngingkana itu mampukan yang cari itu yukur wakan yang kondo yukang ngapantes ini berbukum murjiteng kawi ginambarno adeging nagari ngastino yukraton gajau yuk liman benawi yukraton kuru janggolo diunggungi caritani keraton ngasinu keraton pujan kangamu jonggo keraton ngasinu pendito kang gentur tapani sang topo begawan polo soro serajan to pambukani negari ngasinu dintun gai marang nalindro mestoko liman pengawak jalmo ingin ngaji jeluk prabu gajindrungko nangisa usno surut prabu gajindrungko boleh dan dialas gumni mangliwu ingin ngeparang adamel pepadang kang sarto babat-babat swasana kang rungkut ngajeng mus kasbat sang topo begawan polo soro nganti gemelar ingkeng jaman samangki senajan katur hujan nangis dalam untuk undang ingkeng moncor gari lamun agung wibawani ageng kumarani ayom mayakani ayem kawulani urdini agung kathah punane dumunca praja kang sami manungkul tanpa krana gebaging pancakara kathah para ratu kang teluk ingin tanpa kajajah ing pengangkah amung arsa ngudi marang sawabe kang tetinggal negari ing pengangkah para ratu manca praja mung arsa ngudi marang kautaman pramila nalendra ngastu menang ngrayang mestakane negara liya tegese wong agung ing astu samangke menang
ngrayang pestakane po ratu-ratu manca negari. Ordine ageng orang mangke para nalendra manca praja senajan to kawula manca negari kathah kang samya anggono raras tegese anggono raras kalincut kepencut keperangan marang puyang kautaman senajan to ngajeng amung sambung dagang sawetawis marang para kawula ngastina nanging sawusna rumangsa eca tur sekeca mapan ing wengkon negari ngastina nurasaya suda kawula manca negari kang dhewe kesang mungkon negari ngastina ing sawu iki mbuh candrane ing samya amangun bali wis mau ketingal jejel apepet aduh iki tepung taritis tumpang talang sambung blandar ing ajeng acara itu ayung nayakani yutilamonto para sentana para nayaka tansah bisa amalas diri tresna marang kawulane nyanggemi tumraping pakaryan angesti marang dawing ratu ing ngono bisa njubuhake marang sawung kawula kelawan Gusti tegese para nayaka praja ingin nyekel panguwasa negari lan para kawula cilik bisa manunggaling karsa pengangkah layuh katentreman kang saya bisa kawujudan ayam kawulane werdine ayam yektilah muntoto tentrem kawulane kawulane ngastino tan menen kang ndake durjana tatan menen kang merengkang saka paugare negari atut runtut ing pengangkah amung anggayuh tata rahayu negeri dasar para kalih ngastina sami darbi paugeran ing ngarsa sungklodo ing madya mangun karya tut muryandayani pinunggal candraning negari nenggih ingkang samangke pinuju ngawontenaken pasiban narindra ing ngastina putra pambayun sang tapa begawan abiyasa iki samangke jejuluk prabu destarata siniwaka den gandeng marang ingkang rayi dewi gendari yekti lamun teng kono senajan to narindra darbi cacat wuta ngagem busana ing pating gledhar pating ngake dipinar ratu kang sugih bondo jumla tenging padhalan jawi agemane wong agung prabu Starata pepandhir pranayaka praja kang kepareng ayun datang kantun ingin putra Raden Kurupati kang wis kepareng wonten pangkraning Rama prabu Starata kang mung ngarsa rekan pati Haryo Seng Kulya Bambang Soman Raden Tri Kantawati sinambet marang Wiswana Sang Tapa Begawan Duna Raden Dursasana ingin ngepareng atur marang sangganing Puradya Bala sireptan ana kang samya saburane maring datan mbah maruta datan lumampah sirepe paseban didiwangci songsong gelap kabuyung minggah setinggil meracinani kinar pertondo wongat ngar sumedaring sabdo kagiating pradyo ngangsek iswani surak boto rubuh mepet balerti kosin jumplang jumplang lo jagat jepto wiringgani lo pradyo tim porona yoko hiko jumatu saksen kontong duduk Thank you.
surut gedung sirnata padang surate kekunang sengkar badang kasorang pacarang kekunang Imo anam imo jungan Sono sutoro kang maneko warno kung sebagung bos pitengut tio Kang Sarwarukmo Kureneng Kang Kang Manik Norawakta para prabanyo sendiri
kenyaring neco li warang lir kilat sisiring kang amrit ning katiping maruta katiping maruta mantu separan kang mangambar kungas kung ngepeki jroning masewakan jroning apase siling samirono ambre sekar kadung kang mangambar kungas gandaniro Dewa Bathara Gendari Gendari kula nuwun wonten paring dawuh Kanjeng Sinuwun iki anak-anak wis padha ngadhep inggih sampun Sengkuni ya wis ngadhep inggih sampun Sinuwun Durna wis ngadhep inggih sampun kuwi Pendhita Anyar Wisuwan. Iya sampun sinuwun. Adikku di Patih Sengkuni wonten paring ngadhep Kanjeng Koko Prabu. Marmo jeneng sira pun kakang timbali. Pawartane kabupur naiku praja. Kepi? Ih, engenipun ngengrais dipur naiku praja. Sami sayek sakap tim kang abadi gayuh dumateng katentreman. Langkung-langkung para kawula senajan namung saben atur warsa sangetraken bulu bekti wah blondong pengarengan dak merang siti sewu kunjuk ngabiyantu ing Koko Prabu Lonokno ya wis yen panjenengan kaya mengkono senajan tur Yai Patih Sengkuni iki wis dungkap yuswa nanging nyata lamun to bangkit pangaturing negara kula nuwun inggih pragana nuwun nggih kula ngestaken dawuh sadherengipun prayogi kepareng ingin ngerai ngatrakan sungkem pangabukti Koko Prabu banget panarimban pun kakang mestine Mbak Ayu murah penumbagi ke mergo wus acek gunmu ketemu marang Mbak Ayu mu Gendari mekaten Koko Prabu ini burnong ini wonten dawuh Koko Prabu rada maju nggih kowe pamong apa jenenge Pendhita Anyar nggih Koko Prabu ngetokno nggonmu labuh marang pun kakang nggih Koko Prabu Rarjo oh nggih awit saking paisinipun Koko Prabu kados manggih kawi dalan sungkem kula konjo Koko Prabu iya iya tak trima kanthi bungah Yayi Begawan kali nggih Koko Prabu kepenak nggonmu nunggu ngestaken dawuh Koko Prabu
kita api ya sampean. Nggih, dicuni. Pun sekecake. Nggih. Anak lanang Kurupati ngadep. Nggih, sampun wonten. Ngabiyantoro Kanjeng Rama sungkem pangabekti nggon. Yo, tak tompokan bungah prayoga nunggun mulu nggo. Ngistakin dawuh. Dosa sono ngendi? Anakku sing dipah sing gagah. Wonten wingking Rama. Raharja, ya saking paingipun Rama kados winantun karajan sungkem pangabekti konjuk nol. Anak kula nang sing gagah tak tampa. Dursasana. Iki. Kabeh wis tak bagekke mergo ingkang nyuwun supaya pun kakang wiyos sangka ing Datulaya diajeng Kendari. Arep ana rembuka padha rembugen, aku tak trima midhangetake. Mergo panjenengan iki mau dudu dina pisuwanan nanging pun kakang kudu pinaksa marang Diajeng Kendari supaya midhangetake tumrap rembug sing wigati. Piyambakipun sinuwun namung terima kendel. Yo, aku tak trima kendel. Sengkuni wonten dawuh kakang Mbok. Duk nalika semana ngrekodo yo patine Pandhawa lan Kunti Talibrata dilebokake bali golo-golo ana kutha Wanarawata. Kepiye pawartani Sengkuni? Apa wis temkaning pati apa durung? Lan lakon bali golo-golo dipaeka dening Kurawa. Kepiye Sengkuni? Ih. Yen kakang Mbok Kendari mundut prisa bab kawontenipun bali golo-golo. Sak samunipun Pandhawa dipun krenah ngunjuk waragan ngantun ngantos mboten enget Purwadusina. Lajeng bali golo-golo pun besem dateng Kurawa. Satemah Pandhawa sampun dumugining pejah. Kakang Mbok. Leng-leng ramyang kang drewang. Candra katangan. Semuing bias katu redan krem-krem trio manawung trio manawung kekuwung ninglang wisesa mangawi sesa tanono kang kuciwa raras go tanono kang kuciwa raras go. Si. Sengkuni kula kawu Prabu. Sakuse jeneng para ditimbali marang Mbak Ayu Kendari. Lara-larae aku mudhang pawarta lamun to bali golo-golo kobong. Kuwi pancen nyadi obong. Ngono to. Inggih kawu Prabu. Banjur jeneng sira ngaturake lamun to Pandhawa bisa tekaning pati. Kuwi bisa tak percayake. Sampun ana bangke pira? Nggih, miturut pretangan wonten 6. Heh. Wonten 6 wanda. Tak omongi ya. Yen Pandhawa tumekaning pati mestine kudune ana 10. Siji Kunti, loro Wijakangka, Wejasena, Permadi, Titen Canten, Semar Garing Petruk Bagong. Mergo Garing Petruk Bagong kuwi abuh pisah marang Yai Kunti lan Pandhawa.
yen ana 6 ku yo bangkene sapa? Lah Semar Gareng Kecur Bagong ning ndi? Saman Semerep. Dolan. Lho. Kok jeneng saenake dolan. Lah kula yo ora mes padhakake kok. Nanging miturut pawarta ing samula tampi dituni, kadosipun leres ing dajeng tekanipun Koko Prabu Srata, yen Pandhawa mati kudune 10 bangkene. Ora coba sengkuni. Wigatek mau wis padakno sing temkaning pati kuwi sapa? Kula tak kepareng munjuk sawetawis. Leres ngidatus ngidganipun paman sengkuni sak samunipun bali golo-golo dipun besem kinarya maeka dhateng pendulan Ibu Kunti. Kasunyatanipun wonten kuwondo 6. Lajeng dipun waspadaken dhateng para putra-putra Kurawa. Jebul menika ditimbang kinipun Kunti lan Pandhawa ngomongaken yang Kuruncana sarimbit lan kawimbuan tiyang sudra ing swaunipun ngemis dipun cemplungaken mlebet wonten bali golo-golo. Dados menika titik wandanipun Pandhawa nanging yang Kuruncana sekalian. Mugi atur mekaten Kanjeng Ibu. Lah sengkuni lek nggone migateke kepiye? Kok dadi maeka Pandhawa ora bisa mati? Lah iki ngene ya, Diajeng. Iki kena dinggo gawe tuladha. Senajan to kepiye wae, pati urip ku sing duwe dudu kowe. Nanging ingkang kuwasa ing kagungan. Mbok menawa pasti durung bisa nemai tumraping Pandhawa. Kanyatan durung bisa temekaning pati. Dadi kurang dikuwasa nyawane Kunti lan Pandhawa mula ya aku njaluk Pandhawa kudu digoleki nganti saketu pamrihe ora bakal tak paeka nang kepuraku tak lengser saka palenggahan bumi Ngastina negara Ngastina tak pasrahne marang Yai Kunti sapa ing bakal dijumenengake ratu aku lila mergo apa aku ngugemi perkang sarta pawelinge Yai Pandhu kang sarca ing ngarep ngono kidari saben-saben kula ngrembak Pandhawa tentunipun sinuwun ngendika mekaten sajae kok ngeman karo Pandhawa ngeman karo Kunti menawa pinjenengan menika sampun kagungan raos Kresna karo Kunti lho aja cemburu dhisik ngerti penjuru barang penjuru niku napa lah niku mau ora tegas bakal seneng karo Yai Kunti ning aku mung nuhoni wewaler wiwit nalika jaman Pandhawa dipaeka gegambarane lan perlambange golek manuk Dedawa 5 sing nunggah susuh nyatane kuwi apa bareng aku ngerti pralampita kuwi jebul Ngastina bisa cekel marang putraku yen kawujudan patine Yai Kunti lan para putra-putraku Pandhawa nanging nyatane apa? Nyatane ora kelakon banjur Yai Gendari ngreka daya supaya kumpul Pandhawa tok lebokke nang bali golo-golo aturmu lamun to bali golo-golo kobong kanyatan diobong marang Kurawa nyatane apa? Pandhawa ora mati Yai Kunti ora mati malah sing dadi banten Paman Kuruncana iki pikiran aja sok seneng maeka wong yen ora gelem dipaeka mengono Gendari sakmenika panjenengan menika nyepeng panguwas kula mboten maiben ratune Ngastina menika Prabu Dhatarata rak mung ratu dinggo gawe sawangan cobi yen upami dan mboten kula tuntun ajeng ngatur dos pundi wong ora weruh apa-apa kula menika kanthi dasar mekaten mikolehaken dhateng Kurawa yen Kunti sak pranakane mati ingin badhe jumeneng ratu temtunipun sasunggaling putra Kurawa kula badhe dipun garwa sinun Prabu Dhatarata sampun matur kula purun ngladeni wong cacat ning yen kagungan keturunan kudu mukti wibawa bisa njunjung asmane wong tuwa sareng menika sak menika ngasta pangwaos mboten badhe pun nglinteraken dhateng putra keturunan
nang badhe pun paringaken pendhom niku apa ya wis mikir. Putra paduka menika kathah 100 wicalanipun. Upami pendhom ingkang nikel pangwaos wonten ing garing istina menapa mboten badhe damel rerean para putra-putra paduka. Ing ngatasane Dicarata luwih tuwa timbang Pandhu kok tinggo rerean. Iya ora sing kuwi. Leres, leres. Kebayo ngrewang wong tuwa. Panjenenganipun leres ngidhatus ngendikanipun kakangku Gendari Koko Prabu. Kowe melu nekseni apa ora? Kowe aja melu-melu sing kuwi. Nalika Yayi Pandhu bakal sedo kagungan wewaler, kowe nekseni apa ora? Yen aku mung dititipi tumrap negara Ngastina. Yen nekseni. Ning panjenengan leres ngidhatus ngendikanipun kakangku Gendari. Durna nun. Kowe durung suwe nang kene. Apa nalika Yayi Pandhu ngendika kowe nekseni? Mboten. Cukup meneng. Nggih, matur nuwun. Iki dudu samesti nggih kowe melu-melu. Nggih, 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 matur nyuwun ngapunten nggih. Aku ngerti yen pamrih Gendari kuwi njunjung wibawaning anak. Ning yen cara kaya ngene iki rak dianggep aku sing angkara murka. Bakal depani negara Ngastina. Nanging mawa pangorbanan kuntil sak pranakane. Aku milik apa to Sengkuni? Mbok yo ngelingono, rikara jaman kowe urip ana pradesan saiki dadi mustikaning patih jur Gendari ngrumangsana kowe urip ana desa tak junjung dadi putrining kraton. Kuwi mbok yo ngrumangsana. Sakmenika ngaten kemawon. Yen mboten sayogya saking penyuwun kula, pisah ya pisah. Dinten menika kula mboten badhe ngurus panjenengan. Arep mlaku luweh ndang kang ndang nabrak-nabrak ya luweh. Wis pira-pira dituntun pendak dina diladeni nek perlu didulang yen dahar kok ya ora ngrumangsani. Lah nek aku tok pisah engko kacau aku. Sangat radi sapa? Lah prame menika mbok inggih ya panjenengan ya ngregani karo bojo. Nggih penemu sing becik kok ora digani. Keporo malah nguman-nguman dek jaman urip nang desa yang dusun wong ingin kula tresnani menika rumiyin Pandhu putra Rama Abiyasa sing paling bagus ya Pandhu kabeh do tacak ya wong Widura pincang Pandhu tengeng yen nun sewu wuta apa ora pira-pira wong ayu ngladeni wong wuta ya sing muni ha nggih men wis aku tak meneng semangsa bodho do rembugen do rembugen. Senajan to aku ratu, wis tak nggone genep-genep, tak rame lu rembugan. Sengkuni, kula kakangku. Playune Pandhawa kowe ngerti, mlebet wana Kamiyaka. Aku njaluk wektu iki kowe budhalo karo Kurawa, aku njaluk mati urip Pandhawa cekelen adep nang ngarepan. Sukara para kang ngatumengal. Perang acampu kang samya. Matali Klerada Denila Tengko Tuh Dayang Kumangun Sang Niti Benjang Sang Adadinyo Matali Mungus terus kau laga kaya buta sing ngeregir pasti juga dendanya mengambah boyo yang mengatakan kesanipun kakang gue nyuwun pamit nganti kakang duluin poro kurowo sing hati-hati kakang durung madal pasang nggih nyuwun pamit kakang mbok sing ati-ati durna Koko Prabu nyuwun pamit wis gek minggat ora pengin krungu gunemu oh nggih ayo dul sasana nggih nyuwun pamit Kanjeng Ibu sing ati-ati Rama nyuwun pamit wis rasa do pamit karo aku Kurupati dan budal sedika Kanjeng Ibu
ya Purana Yoko. Badhe kundur pidaton mboten. Ya ayo. Lha ngendika menika kok sing mantep. Ya ayo. Jane aku ora lilo nek Pandhawa kok diancam patine. Belum cekap kanken to nggih mawon. Ya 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 wis. Ndara tok tuntun aku malah. Gebrus gebrus. Ku jamban, punten dawuh Raden Ayu, ayo kundur pidaton. Direk kok iki. Oh. Wis ngeci marang sabdo Pandhita Ratu. Sabdo pangucap Pandhita Ratu sekarang iki mah penggal sang Pandhita Tan Kenawalawali. Sabdaning Ratu sepisan tata tiyang sak negari ibarat ndut tirta Kresna kang nibing glancang situ ning parang ayu nganti lumebet. Wong aku ngarsa kundur iki datu. Monggo ing galih wong aku sak musna midanget atur Purnaika lamtos angestu padha dawuh ingkang sinuwun. Thank you.
kejepit.
lah bapakmu. Kepenak no lunggumu terus bendi terus ke jering wong tua yang orang ngelunggu oleh mutua rig-rigan untuk orang mereteli balungmu juget ini sing apik sing halus rayak-nyakan rampung gaweamu pak wes syukur gaweamu wes rampung ya syukur mm-mm. Awai dewi ini derajatnya meng batur terus aku juru taman kowe abdi lah kok iso gathuk kira mergo biyen lek kenal ya neng kene lah ya neng kraton aku ten abdi kowe juru taman ketoke anakmu modho melu ora rene wong isin ana sing lambene kok kicot barang ora melu rene pakne apa iki ora kena saru mergo disoting karo Jogja TV mergo dalang-dalang sing do disoting kuwi dalang sing wis populer lan sing wis apik lah nek awake dhewe iki dalang desa dadi ora urung karuan apik pancen ketelae nek trah toyan iki saru kok lah iya nek jane asline sing saru iki bapak nek aku ora pati mung jijiki ming jijiki ming ya padha wae ming jijiki ewa semono nek saruning wayang tak kira ora sepiro ming ana ning pangucap mung dasare jare wayang kuwi tuntunan sarta tuntunan lah segi tuntunane mbok menawa bisa medharake ah kadang kala saiki ming padha sing kenyam sing dirasakke iki nggon tuntunane ora segi nggon tuntunan contoh ya gon tontonane anggere wis wayangan terus limbukan nganggo dumbreng-dumbreng wis kemarmaning penonton ing oke-oke kawula muda padha seneng ning nggur tuntunane ana ngendi kok ora padha diwigatekake contoh ya gon tontonan nuwun sewu gelem ora gelem wayang kudu ngakoni yen biyen kuwi dinggo gawe nyebar agama Islam onong tanah Jawa. Tuntunane mulata wayang gunungan digambar kaya mestaka masjid. Didheki onong tengah pagelaran disawang dhisik dhewe. Iki wae tuntunan. Njur wayang kuwi prilaku ning menungsa sak jagat ana sing apik,
ana sing ala, sing ala aja ditiru, sing apik do diopeni. Kuwi tuntunane. Njur matur aku matur wayang kayon kuwi wis tuntunan ning ra ora do digatekake. Aku bisa matur tuntunan mergo ana werdi lan tegese wayang kekayon. Kekayon kuwi urip. Gambare wayang kayon kewan werna-werna, ana gambare lar badak suwiwine 7 lan 5, ana gambare buta, ana gambare kolah isi banyu, ana gambar omah joglo. Kuwi tuntunane. Kekayon kuwi urip, jer sipating urip menungso kuwi mesti kecampuran watak kewan lan watak buta. Watak kewan gridis, watak buta ngangah-angah. Kuwi yakin menungso kuwi ora bisa kakon sempurna. Ewa dene bisa ngerem lan bisa ngilangi sawetara tumraping watak buta lan watak kewan. Ngresi ana dhisik jiwa ragamu ana kolah kasebut yen cara jaman biyen reresik kanggo semedi, yen cara saiki reresik kanggo sembahyang. Raup kumu irung diresiki kuping, tangan, sikil. Neng kolah kuwi mau jur nindakno kaya swiwi lar badak nindakno limang wektu sakjrone pitung dino mergo swiwine 7 lan 5. Nek wis bisa genah manembah marang Kang Kuwasa lantaran saka panembah limang wektu kuwi mau dinggo sangu munggah undak-undakan kuwi gambare undak-undakan mlebu omah joglo. Omah kuwi gambare swarga. Iki segi nggon tuntunan. Ewa semono ora padha digatekake, anggere dumbreng-dumbreng saiki do marem tur mengko njuk Kisro. Saiki piwulang wayang iki sapa sing gatekke? Wong nyiarke TV mesti jam 10 munggah. Saya Indosiar kae nek nyiarke mesti jam 12 jam siji sing nonton kirik telu meteng kabeh. Monggo jane piwulang kang sarta tuntunan di wayang kuwi. Ewa semono malah rada dikiwakake sing ditengenake. Bangsa dumbreng-dumbreng. Aku cok meri iki ya ben disoting ya ben. Nek KDI kae nyanyi sak cengklengan atusan ewon. Atusan yuta bayare. Nek dalang nyangkem sewengi nganti meniren 5 yuta yang nyang boko nyelawe. Neng kene iki. Monggo nek segi nggon tuntunan, akeh wayange karo nggon dumbreng-dumbrenge. Iki karben padha digatekake lan kasunyatan omongku iki mau. Banjur pemerintah kadang-kadang yen pidato ngendikake mari kita junjung budaya bangsa adiluhung. Ning ora ana nyatane. Ning onong pengucap mergane apa? Siaran-siaran sing nyangkut karo nggon moral ora do dieleke, Cik. Iki neng kene iki aku ya nyuwun, gandeng iki ya saka wakil Bapak Bupati ya rawuh, pokoke seluruh Pemda Kulon Progo ya rawuh, wis ben dicatet lek kumatur iki mau. Dadi nek ngendikake tumraping budaya bangsa mari kita junjung yang tinggi ning mbok yo dileksanani tenan. Nek perlu dalang ki do dikae gawean. Dadi meneng iso nguntal ora ming mayang tok ngono lho. Jare tuntunan lan tuntunan. Lah tuntunane ora tau digatekke kok. Ah nuntun sapa? Ning kene iki. Wis saking nggon tuntunan setitik wae jur Pandhawa. Kae ya tuntunan Pandhawa ki 5. Awake dhewe nindakake 5 wektu kanggo manembah marang Gusti Yang Maha Kuwasa. Ya apa ora? Iya ya. Iki conto-conto sing sepele. Dadi wayang kuwi biyen melu nyebar agama Islam ana ing tanah Jawa. Mula ya aja sengit karo wayang, aja ngaramke wayang. Mergo wayang ki melu
gabung lan melu nyebar agama Islam onong tanah Jawa sing dalang Sunan Kalijaga biyen. Jani ya. Ning jan saiki iki arang kok wayang disiarke sore. Mesti wengi ya. Sing dituntun sapa ya? Wong jeneng jare tuntunan mengko ora ning sing dituntun. Lah iya. Nek tak rasane kok bener sedulurku entus kae dadi limayang sak geleme nek perlu misuh. Ning bayare malah akeh, Ji. Aku gumun kata aku ki tak apik-apik ya wis mentok. 50 sitik. Nek kon mundak kok angel. Iki masalahe apa ngono lho. Engko jane nek ditrenke nggo napi-apian ya mbuh. Kalah saru aku. Kalah troco. Saiki karang sing payu ki dalang troco-troco kuwi, Ji. Mulane cangkemmu suwen men troco. Nyelok-nyelok kowe iki. Werna-werna. Digawe dhewe matur nuwun katimbalan ana Gunurjo. Warga masyarakat ketok sayuk rukun atut uruntut kebukti senajan to ngarep tanggal 27 Mei kena musibah gempa niatane bisa bangun kaya ngene gedine mergo saka kerukunane. Ya mlewayangan yang pisan iki sok mesti desa mesti orang ndang awake dhewe wong abot. Ya nek iso ki malah kepara program wis masuk ana desa-desa dadi bersih desa kudu dianakake. Mbuh kapan le menetapkan kuwi? Arep ora wayangan, wong kuwi adat lan tradisi aja dibusa. Sadurunge awake dhewe lahir wis ana adat. Ngono nek kodrat bisa diwiradan. Ning nek adat aja sok seneng ngowahi adat. Nek kodrat kok iso diwiradan bab kepiye? Contoh kowe lanang srawungmu karo wong wedok yur dadi medoki arep pengen dadi wedok tenan 30 yuta nang Singapura langsung wedok kowe. Apa kowe lanang dioperasi? Nggih endi? Oh kono kae mojon. Diterangke kemarin gani. Nggih ngendi nggih ngendi? Ngetokake nggone rukun, ngetokake nggone padha sayuk kanyatan bisa kawudan bangun sing kaya mengkene. Heeh, jan bakoh tenan iki. Nah nek upamane arep bersih desa iki supaya enteng iso. Iso. Kene iki ana pirang pedukuhan sak kelurahan, sak pedukuhan ana pirang RT, sak RT dicukup wong 10 bendak bengi 100 kilo. Engko pirang RT dilumpuke langsung bang lendudah setahun pisan. Ngenteng-ngentengi warga masyarakat tur bisa seneng-seneng kasembadan nggone seneng. Ya wong jenenge urip setahun ki ya ngrekoso ya ana sing tani ya ana sing bakul. Lah muga-muga sangka karukunan ing para warga masyarakat sanak sedulur Gunurjo kene bisa kawujudan kaya mangkene awake dhewe mung ngaturake agung panuwun lan memuji muga-muga sing among tani bisa dumadi sing begawe bisa mundhak pangkate mundhak bayare. Sing bakul bisa kulak murah adolarang badine akeh. Kanggo wimbuh tumraping kasantosan, tumraping kerukunan. Mau disuwun dipundhut saka Bapak Lurah supaya PKK maju diunekke, bersih desa diunekke. Jare nggo campur sari, aku nampa SMS mobile mogok ning dalan mergo udan. Iki apa SMS uglo? Kok iya nyanding haple barang gak? Haple iya apa? Pangkatmu iya kok nang haple mulai kepepet ming todol sak payu newe kok ngkarang argo butuh ya mulane nek kowe iki bakul ya laris tenan wong tuku 400 todol 200 anek butuh semugih men kowe iki. Mulane aja sok klitah-klitis ning pinggir segara mulane. Kelasikan
ning tak kira ora bakal kalah karo le nganggo campur sari. Ya mbok menawa mengko le moga bisa ditandani banjur tekan kene ya. Karo nunggu. Dhisik dhewe tak aturne kagem bapak-bapak ing kodhok lenggah dirakatan rialatan lek-lekan diaturake sinom parijoto nyamat seger. Si tak takon aku waranganane piro iki? Papat. Jare 6 sing loro iki seto meteng siji bablas digawa wong siji kok. Ya senajan to mung papat ning nyatane sentosa sentosa. Kae sing pinggir dhewe Ibu Cetorini SSN. Sing nomor loro Ibu Sri Budiarti. Es gosok ora. Ono titel kok es gosok. Jing nomor 3 Ibu Kris. Jing nomor 4 Ololo Simbok. Kuwi mbiyen tau dadi garwane bapakku. Ning biyen. Nom-nomane ya kaya golek kae. Nek saiki wis mbuh. Remuk. Ya gek men dicembangke. Ya. Milih sapa? Ciptor iki. Ya. Iringane saka Pradangga ki apa? Pradangga ki gamelan. Nek Wiyaga among Pradangga dadi tukang nutuk gamelan ki among Pradangga. Nek Pradangga ki gamelan kekawining gamelan ki Pradangga ngono. Oh tak kira nek Pradangga ki Wiyaga. Duh. Wiyagane jenenge apa ki rombongane? Biti Laras. Medeni. Sesok gawe rombongan jeneng ana Sampluk Laras ya. Sampluk Laras, Sampluk Laras. Kowe wiyagane iki nom kabeh. Sedo sinau ning isi. Jare ana sing dipilih dadi duko. Eneng. Ya ampun. Ana Wiyaga kok dadi dukuh ki. Pangkate tetep lumayan. Ning ya kuwi dukuh pasar. Gamping ora kok dusun-dusun iki ora. Tak kira nek dukuh Pak Kepala Dusun Udu. Kepala Keamanan Pasar Buah. Walah. Padha wae. Monggo Bu. Thank you.
yang paparing jan sok kompak lo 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 enggak iki coba Mas dibaleni Mas kabeh sing contoh keneng Pak parang tritis papaning plesiran sing prantitis kena dinggo penguripan dadi apa wae yen dipersudi kanthi sabar yen mengko ahli bakal bisa didinggo penguripan. Nah aku malah beda e nek bab nggon prantitis iki. Kepiye? Prantitis akeh garukan ngono. Kok pantem malah sing pratitis kena nggo pagaryan elo boros elo boros elo boros terus Bu nyantet yoga piro ya opah ya? Lah ngapa to? Nranyak, Cek. Piye kemau coba? Kabeh iki nek rendengen iki yo nguris ngono kok. Yo rada lumayan lambene. Aku iki duwe ning gor sithik. Mangan telo. Dilawuhi peyek. Prawiyaga yen disawang kaya kethek. Kalah buruk sing ngono paringane Gusti Allah slendro nah sing kok kok beda iki waranggonan senggak apa piye
kuwi jenenge perasaane tersungging. Menyinggung perasaan. Aku tadi manuk manyar yo oleh sing anyar lali mbok tuwa ki. Apa kondang sing werna-werna apa? Lha apa maneh to ngono ra segi keturunan. Malah tok blakani. Lah timbangane wong kok oleh kremesik. Sepisan faktor keturunan kaping pindune pancen resikone wong ganteng iki kaya ngene. Mangan durian linggo ngebuk sinden trindil entas gegaro leng ngeloke kok trindil ngelak kudanan pupure luntur kok kemayu-kemayu gintek ake. Dirasakake jane gendhing ki yo nyambleng lho nek wong sing iso ngrasakake wong gendhing ki janjane yo mengku arti lan mengku teges saya gamelan ku yo ana tegese gong suwukan kempul ku wis ana tegese dewi-dewi demung kuwi apa kenong saron kuwi ana tegese keng siter rebab tutukane kok beda-beda ning nek dituk bareng nek dirasake enak. Awan jam 1 bengi apa jam 1 awan kok jam 1 bengi bali saka nyambut gawe dasar kantoran nyetel tip uyon-uyon iki gendingane sinom iki mau. Terus turun ning pangkone bojone ya to. Nah iya. Terus dilus-lus wah kaki kondur ya pak karo dilus-lus yuk ketiban blulo aneh banyak ya orang wong mesra kok diganggu mau ana pamundhut saka kesane pak lurah bersih desa mengko ki gandeng pelok barang yuk ditibake lagune langgam cetak aku dhewe bawane ya tak gawe asmara ndening bersih desa dhisik apa ni ku warangguna iso nirake cengkokku langsung tak imbui 10,000 apa kok apa meneh kuwi janda kembang orang sekolahnya tinggal senganang suaranya kok melorot-melorot ya kok mbien orang sih sampean ya malah dadi bunek te ayo
Sopo-sopo dipendelengi. Ning warang gone iki sekulino mlebu Jogja TV kok dadi Surado Gumun. Aku tahu tak arep pengen mlebu TV iki sirahku tak sesel-sesel iki malah pecah to TV-ne. Ayo nganggo kae lho. Kae ngerti ora jenenge kamera. Oh, dadi di shopping ngono kae. Shooting ora shopping. Agak ngerti, ngerti ku ki nek mlebu TV ki sirahe di sesel-sesel kene nggon TV ngono bol mah pecah. Pinteran kowe. Pinteran. Iki mau ciptane sapa? Ki Ngarto Sado. Oh. Enek iso ki seniman ki kudu sing mumpuni. Nah iya. Adine iso ya ndalang apik. Ngarang gending iso. Nabuh gamelan cek apa-apa iso jenenge sineman mumpuni. Ning yo mudar. Lah apa? Le mikir pecah to sirahe. Nah yen ning yagamu ki ana sing mumpuni. Ana sing dadi cari pasar, ana sing dukuh. Ana sing tukang batu. Dinutuk gamelan ra padha karo nyekel cethok itu.
sekarang yang mau ngesok yang ini sih. Lah iya, timbangannya udut tekesan dilinting meneh. Mak kedulung duwung sak oleh-oleh. Nah, ulah sing penting halal. Aja sok ngurusui darbe ing liyan, aja sok gawe tilakan ing liyan. Golek pangan iki sedalan-dalan jeneng rejeki sing pandum sing kuwasa. Ngono, sing baku halal. Heeh ya. Lah iya. Tur nek jeneng jupuk iki jenenge wis nek ora nembung jenenge kuwi wis nesta bebudene mergo nyolong. Ah nek sing tembungi upamane njupuk ning sing ditembungi iki ora ono upamane. Ayo kudu ngenteni. Le bali sesuk iki. Mengko selak buta. Ah kepeksa njuk njuko. Ah enak kuwi, Bang. Enak dengkulmu. Langgame engko wae, bapane malah keri, Cek. Arep apa? Lu PKK-ne maju. Mbok iya. Selendro. Iki yo pamundute Pak Lurah. Lah iya. Sumangga. Suarane si mbok iki siapa ya? Suarane. Lah ya apik. Kita sami angot di luhureng ngelmi. Dadi nguti ngelmi. Gunane kinarya saku tantramek lahir. Oh,
yang programming program 10 program PKK ini di ditanamkan marang anak putu ing besuke bakal bisa temoto uripe. Ning kadang tulisan-tulisan ngono kuwi cok ming disepelekake dadi minggu sawangan. Jane nek upamane dirasake lan ing kono di diningke temenan 10 program PKK kuwi wis meliputi kanggone awake dhewe urip temoto iso menyejahterakan anak. Ngono kuwi barang iki kudu dipikir. Lah nek aku kok tok wulang nggon kesejahteraan anak iki, janjane le anak-anak iki aku dhewe apa kowe karo kowe? Ayo karo aku. Ayo dadi sejarake wong sejahterake wong loro aja ngonekke aku.